kowe malah ngepoti liyane. Jane yo aku yen bendino aku cek pengen ngerti kabarmu, tapi mbolah sing penting kowe bahagia. DC Musik Mas Denny Ilga nemen ini aku yang nemen. yo Ya wis nek ono Surabaya bos. wong mati tonggo dulu terus Kutune kowe ngerti tresnoku nomor siji. mosok iki Pena ilmu blenjani janji kowe tekong larani. usahaku wis ra kurang sithik, kematiku wis pol-polan. Mantap bisa. Pas aku dolan jebul ketemu kowe ning dalan, kowe pun
nampa lah sesuk golek ijol Iya. sing anyar. Bareng yo golek ijol. Sing luwih gede. Ayo.